Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah SMK ingkang kinumantan, Bapak atau Ibu guru, saha karyawan utawa karyawati ingkang kula hormati, lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti Allah ingkang sampun keparing-paring kanugrahan lan kesarasan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mangkampai wonten ing wanci menika. Ingkang titi wanci menika kula dados pranata acara badhe ngaturaken susunan aducara ingkang menika kaping 1 atur pembuka, kaping 2 atur pangandikan saking ketua panitia, kaping 3 pentas seni kelas 10 lan kelas 11, kaping sekawan atur perpisahan saking wakil kelas 12, kaping gangsal atur pengandikan saking kepala sekolah SMK, kaping terakhir penutup. Adicara kami setunggal inggih menika pembuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kaping kalih inggih menika pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia kula sumanggaaken. Matur suwun. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika pentas seni karawitan saking kelas 9 lan kelas 11 kula sumanggaaken. Matur suwun. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur perpisahan saking kelas 12 dumateng kelas 12 kula sumanggaaken. Matur suwun. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah. Dumateng Bapak Kepala Sekolah kula sumanggaaken. Matur suwun. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika penutup. Monggo kita pungkas adicara ing siang menika kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh ingkang kanurmatan, kula menika pranata acara ngaturaken agungipun samudra pangangsakma dumateng para rawuh sedaya. Mbuh bilih wonten lepating atur anggen kula matur jeneng Solowader kali sesanderan apuranta menawi wonten lepat kula pungkasipun atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.